Eh, gawean lama saja di gawa-gawa. Mbak, Gusti Allah sing nyiptake Dedek. Oh, Dedek. Dedek gemes mimin yang tercinta ngono. Wes. Tolek kowe ra lilo nek ibumu dadi milik umum. Kowe ra lilo nek kaline ibu menaja. Saya pengen sukses dhewe. Ora anak opo kok jenenge? Mbok niki yo pengen dhewe karir, ora mung ngatung karo anak. Aku yo pengen sukses. Kowe kok ngono. Tenan yo, Pak. Nek disawang kok kadoan kaya mbane nyengeni putune. Ora mau. Kok nyekait mbok nek aku yo pengen dhewe karir. Wis ora. Kowe karir nang perdalangan, aku karir dunia pesinden. Kopi. Neng aku rane gak ke sliramu, saben-saben bagi aku ndongake muga-muga sliramu anggone mayang diparingi lancar, amin. Gangsar, pinaringan sehat. Loh, atau toh yo kudu ana jeda istirahat. Nggih. Dadi temen to pendidikanmu yo kecekel, pendidikan formal non formal yo kecekel, lan aja kesusu godani sinden yo oleh. Tahu wong dadi sinden ki nyen ora sinden iku lho sing tak critake. Kadang kala nek kowe ra nggodho, kadang kala kaya niken kuwi ra sok nggodho. Iya. Lah ngono ki lho. Nah aku yo mendel wae. Jiwa aku arep wujudku ki di ora madolke. Nek kon nggodho wong lanang ora tekan rasaku. Aku mudeng dosa, nek dibayar. Nek dibayar nek cocok regane yo mangkat. Nek ra cocok. Sinong wate sinong yang disekat kinari among mbak lumimba mbak ing samudra bae ana ae ana kali lumut amra kanggeng awito denjeng denjengan oh eh ya selamat malam wah ya bancine ngadek kok enek prahara elek. Ora apa-apa. Ya biasa to priki mbane wong wedok wae nek mlaku sok nganggo kesandung. Wong ayu wae kadang kala sok kegiwang kadonya. Nggih. Lho paribasan, wong ayu wis diati-ati digodho. Nggih. Iki mara ya aku bar diumbulke terus dibleke karo. Ora ya pancen ya saya rene tak sawang saya ayu wae. Lah penyanyi ngendi kok wah tante-tanteku sanjo umur sanjo lah kan wis nyicil mongkok to. Nyicil bayaranku dino iki tak kakeke kowe mergo wis kan lebur. Nek aku duit wis turah-turah to karo. Ya ya ya. Niken ngono langsung kaya nek nggo apa aku ki wong lanang ngono kono tak jak gelut aku wedok kok ya. Wedok nek ngene iki. Nek awan ya keruk wedi kok. Dewe-dewe jan aku luar biasa lho aku. Jane aku suwane ini kan nek bingung lho. Lah bingung iki apa? Gek Pak Agus iki paribasan kan yo WA men sakit to. Anu Mbak Limbok Pak Cange, Mbak Mimin, Mbak Apri mbok bilih rena ing penggaliran wekdalipun rodang saged silaturahmi wonten kepek ra yo penak to. Oh nggih, jadi aku wong iki yo geleman to kaya kula iki. Kok geleman longgar ngono. Longgar ngono. Lah kok mboten ketang tresno kula kula ngormati kalian panjenengan ngormati karo kanca-kanca seniman kula kedah sowan wonten istana panjenengan. Wah aku ya ngono kuwi. Rupane kok istana. Aku ya mokok didaran istana ngono to. Mbane tekan kene ngerti daleme Pak Agus tingkat 7 aku langsung diprok. Walah umukku ra kanggo aku. Ngono lho Le, sampean iki ditresnani kali Pak Agus, ditresnani kali Mbah Uti, Mbah Sri Suwarsi. Dadi sliramu kok ora oleh kondur. Eh tenan ya
kon nanggon omah sing tingkat 7 kae. Alhamdulillah. Oh, apa ki Pak Agus gak baikke aku ya ora. Lah engko sing ngepel sapa? Neng ya ora apa pakaryan apa wae nek ditindakake kanthi ati kang tulus, tenanan, jujur, berawal dari paribasan wong ngepel. Yeah. So aku disegake ngaluhur sapa ngerti engko karo Pak Pak Lurah karo Pak Camat karo Bapak Kapolres aku digoleke jejoko kene. Lho, oh, tak kira nek karo Pak Polres aku arep digaruk. Harus kate-kate lho. Ayo ora kaya iki wancine tanggapan. Sugeng dalu, Mbak. Sekeng dalu Dek Yusuf Ansor keponakanku sing gandeng dhewe. Kayak tak alaman-alaman karo mbokku sik kae. Lho, ana. Rene Bu, Rene. Ana Bu. Ayune sahayu kowe nek hormate mesti-mesti karo aku. Ana Bu, anake Mi sik kan Bu. Aku Mi, apa kan nganu iga-iga. Oh, Mi nggo bapak nih. Tole dalem Bunda. Senajan to aku ora saben wektu iso nderekke sliramu mayang ringgit. Nggih. Ning akurane gak ke sliramu, saben-saben bengi aku ndongake muga-muga sliramu anggone mayang diparingi lancar, amin. Gangsar, pinaringan sehat. Lho, atau to yo kudu ana jeda istirahat. Nggih. Dadi temen to pendidikanmu yo kecekel, pendidikan formal non formal yo kecekel, lan aja kesusu godani sinden. Ya boleh. Aku sing wis tau dadi sinden ki nyen ora sinden iku lho sing tak critake. Kadang kala nek kowe ra nggodho, kadang kala kaya niken kuwi ra sok nggodho. Iya. Lah ngono ki lho. Nah aku ya mendel wae. Jiwaku arep wujudku ki di ora madolke. Nek nek kon nggodho wong lanang ora tekan rasaku. Aku mudeng dosa. Nek dibayar, nek cocok regane ya mangkat. Nek ra cocok ya kosek-kosek. Lah kok celuk ngono wis dosa. Mulih masuk angin digenengi wong sak kecamatan ora bayaran. Mbok ora kasek. Bakune ndelek memuji. Nek agama apa jaje iki? Lapangan kepek raya ki do gak nomen manfaat. Mugi-mugi lapangan kepek raya menika saged dadosaken berkah kagem warga sak kiwa tengenipun. Umumipun kepek ora mung kanggo kegiatan olahraga, nggo kegiatan sosial. Paribasan wong bakul-bakul ya luar biasa kaya ngene. Iki kabeh mau atas pinjenipun prakarsa le ndanai pinjenipun Pak Agus Drianto. Wis kagem Pak Agus lho. Elok ya lek iki sing diarani wong sugih tenanan ki ngene iki lho. Wong sugih tenanan ki manfaat kanggo sak kiwa tengene. Dadi sing dimajokke ki ora kono-kono sik. Sing dibantu ki ora kono-kono sik. Utah darahe kelahiran. Mula kok penjane Pak Agus milih lakon Semar Mbangun Desa. Mergo Semar ki pengen mbangun negara Ngamarta ki diwiwiti saka bumi kelahirane sikik. Nah iki filosofine Pak Agus iki pancen luar biasa. Dadi bener to, Des. Nek mbangun utawa nek bantu siji karo keluargane, loro tangga teparu wilayah kiwa tengene lagi wong kono-kono. Iya. Bener. Lah ki kancaku ki kaya galuh ki kan ya di bojo to kuwi. Iya. Bojone ra kopen malah bojone kancane sing diupeni. Ra ya kene to. Tugas utamane ra bojone sik. Heeh to. Wilayahe sik dalane men apik, lapangane men becik kanggo kegiatan didukung. Lah mula le loro pirang-pirang dina mlebu rumah sakit tak mergo mikir bojone kancane kok dipikir. Lah ngopo ele mikir apa? Lah kulonku bacut, lah bacut ngopo? Mula aja kewanen dadi yo priya pribadi kang setya aja jaler kulino ngujo barang saler. Lah ketoke sepele lho, rembugan sepele lho. Ning pertanyaane siji. Apa? Lah nek bangsane kowe iki jaler apa priya? Gumantung lek gunake. Gunake karya kula ngoten lho. Gunake karya kula. Nek aku kon sinden yo imbone piyai putri. Nek aku kon jatilan paribasan kon ngreyok yo pon dadi jaran yo aku imbane piyai kakung ngono. Dadi jaran terus ditumpaki. Kowe tau dadi jaran gene. Dilokke penonton apa? Lho, jarane lanang. Lah katokmu bedah. Abrek kate-kate lho. Iki mbeki iki jenengan le sowan mriki kalih sinten? Kalih bapak nih dhewe no. Lho, lanti bapak. Bapakmu nek ndi ta le? Bapake kok nek gak ke anake ya, Pri? Anak iki barate dagangan saupamane kembang saupamane ya nek sing nuku wong ndek dhuwit nek sing nuku wong berandal-berandal pengen rusak harga diriku piye? Alah, kok ya mapan kok. Bakune kok. Oh, lah wong
Nek bengi nganggo kaya ngono. Lah pripun to, Pak? Pangling to, Pak? Ya wong wedine wis urung diunggahke malah wis ana. Ya ndi skala prioritas to, Pak? Kok gege mongso nek saiki dikersake Pak Agus Wan nenten KPI ini kan ya prioritase iki sih. Lah iya. Wis ketemu Bapak to. Apa ora kangen karo bapak? Jane yo kangen nek bapak kan bondo donya bapak kita paribasan aku asok glondong pengarang-arang ben sasi. Iya, aku kudu sungkep bekti karo bapak, gege sungkep sero bapak. Engko bapak duka apa ora? Ora. Ora kangenan ngono kok karo anake iki aku ki gemati. Soale kan kula jadwal kula padet nganti lali bekti karo bapak. Lah yo kuwi makane aku nganti kepengin kepethuk ki kepiye sakjane. Yo aku ora yo bapak. Bapak. Kula dadi artis kondang, kula gur buru donya, buru seneng, buru karir, kula kate kula lali sungkem kale donya. Bapak sampun ngukir, panjenengan sampun ngukir jiwa raga kula. Iku sing gagaro tandase ngendi ya raga. Mboten badan kula menika wonten getih panjenengan bapak. Terus kula nyuwun ngapura, Pak. Wis aku terima radine bekti. Ketang tresna kula kalian panjenengan bapak di anak-anake wong tuwa. Kula mung buru karir kula-kula kegiatan kula. Kula buru bandha donya nganti lali wong tuwa sing bapak. Iya. Wis. Sik. Ku mesake nggone bapakku lho. Wis. Kaya kaya metu kene nut. Wis golane angel saya mbok dodosi saya ilang. Lho, Mas teng ngaruhke wong tok liwat WA ya iso. Telepon ya iso nek kan kula wong Jawa to, Pak. Ora nganggo. Nek ngono ki ya jenenge mosok ming sungkem wae korban lato-lato. Ora apa-apa engko tak ijoli. Lato-lato ki ra nek loro. Oh, siji kok. Oh ya sanglir. Kowe ngarani bapak sanglir ngono to. Ki wong tuane dhewe. Ya piye ta? Iya. Sanglir, sanglir ki tak ndum karo kowe siji. Ning cara bapak ki lho, pamun nyun sewu umpama, upama nyun sewu bapak ki sapi ngono ora etok dikurbanke lho. Lah nyapa? Kan kudune komplit alate. Nek kon ora etok cacat, lah ki mung siji tok ya rasa. Malah awet. Iya. Ora wah anakku loro ki beda-beda. Beda-beda pripun? Iki Mang Condro nek mimin kali apri. Iki mbok sing nomor siji. Oh beda mbok berarti. Beda mbok, beda bapak. Bapak Bapak iki kok beda bapak. Ya anakku, kowe ya anakku. Nek jaman apri ngidam apa, jaman kula simbok ngidam napa, Pak? Iki mbiyen dek metenge mbokne. Heeh. Ki ngidame bangsa gegremet. Gegremet. Apa kuwi? Ya bangsa ula. Padahal. Lah kok sing tak kok gegremet iki lahir kaya ngene iki. Kula ya dhuwur kena tur bocah meh lincah ya Mas. Ula kuwi ra iso nganungke adiwe wisane mandi. Lah dadi iduku wae dadi geni lho, iduku dadi geni. Apa keringet kuwi dadi nggo tester minyak wangi lho. Keringet kuwi. Kowe nggawa sabun ora? Lah kok sabun lho, remukan botol. Lah nggo sabun. Lah nek sabun ra kodal. Iki beda. Nek iki piye nek iki? Jan apa to, Pak? Iki mbokne mbiyen nyidame sing bangsa anggur. Bangsa apel. Sing seger-seger sing enak. Seger-seger. Lah iki mbiyen lair iki ning rumah sakit wis doktere 6. Weh. Doktere 6. Lah nek sing niku. Nek lairine ning ndi ya? Ning Kalen. Mbokne iki pas. Lah kok kaya nyai. Sing luar gua terus katut kono maksude sampean. Mulai jenengmu kok Nyai Kambang. Wedok sing enom kuwi seko anggur yang telung dina ra kepangan bosok lenyu ngono. Ning nek ula kan iso nggo nambah anu minyake ula ki nggo nambani wong lemah sahabat. Ora apa-apa belonan awakmu ora apa-apa. Nek lahire ning Kalen. Biyen aku dek dadi manten karo mbokne iki ki ya beda karo mbokne iki ya beda. Beda piye? Nek Nur ki nek men nggih diijabke ngoten, Mbak. Ora, ora. Lah, mung dirauk-rauk ngono gek kon turu wong loro. Ya dijabke. Nggih ditemokke ngono. Ora. Aku nang kene gek mbokne iku nang kono, ngono gek teng brengok kae. Ya dijabke ya.
Uang kok kelas. Tak kira ya umume wong ngoten lho. Dadi aku wedhus wae piye kok lemane. Aduh piye to? Simbok ki widodari no. Widodari. Widodari saka kayangan dadi kumpul bapak ki ora jal mau manungsa iso ngerteni. Dadi wujude apa? Dadi wujude. Widodari. Ora mesti nagih kumpul karo bapak apa manjal mau apa. Lah wedok persis komplit, pokoknya wedok kabeh saenenge. Widodari jelma simbok dhisik jelma napa, Pak? Jaran. Iya, heh. Simbok dhisik jelma napa jeneng Widodari turune ngarca padha ra jelma to ndak konangan. Heeh, dadi mbokmu mbiyen ki aku ki nang alas ngono ki kadang ya cat kok ayu men, kadang kok cat ora, cat ayu men tak cedhaki ngono. Barijak ku karo wong wedok yo nan ning let sedelo ki tak delok ki penek aneng kebon. Lah opo? Pae, Pak. Nguk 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 nguk. Maksudnya simbok lutung. Ning nek amor aku ki yo wong. Yo wong. Heeh, yo ijab yo aku karo mbok niki yo ijab komplit duwe gedhen yo. Lah yo gedhen to? Heeh. Yo pokoke komplit sandangane yo komplit. Nganggo kula barang. Nganggo ember. Kowe niku ember. Ya kulo kok. Ya kulo padha wae wong ya manten. Tak kira ki nek apa nggih ngau keris ngono kae, Pak. Ora nyengkel linggis aku ngene. I begal apa ngene. Lah wong takonmu yo aneh kok ya. Pak, sinaosa mimin karo api wujude beda. Ning kan duwe potensi dhewe-dhewe to. Aku wis ngerti. Aluse yo alus mimin. Pintere yo pinter mimin. Kawese yo kawes mimin. Sing ditresnani Pak Agus Drianto yo mimin. Nek api ki ramung angka ikut. Api ki apa? Gora-gorae. Lho konjur kece adine. Ning ra kula ki madhok. Iya kandhane kok. Dangane banci tuwa. Iya kandhane. Telek, telek. Ya anak loro kok ning aku pesen lho iki. Piye, Mbah? Pak Agus le ngejot iki aja nganti rong bengi. Lah piye? Lah sesuk esuk tukul jenggote kok mangan. Aja nganti tekan gara-gara ngono. Kaya ora apa-apa. Ibuke Pak Agus kala wau kalian bapakipun Pak Agus nggih, kalian bapakne ngendika, "Nduk, aku seneng karo kowe wong loro. Soale iki paribasan wong wedok ki ora noleh nyiwonengen. Nek wis siji ya siji, nek wis siji ya iso ora miyur imanmu bakoh kuku." Padha. Aku ki ya diceritane karo jane Bu Ajah mau, terus aku ya ngomong, aku dadi manten ku ya setya karo bojoku. Ya becik to, Pak. Menawa diweling karo Pak Nae walau ya kowe duwe bojo. Mbok ana wong ayu putih rasa kepencut. Buatan aku tenang aku bari jap ku nang prapatane wong buncengan ayu kowe omah ono aku hebat elak to elak baru tekan omah niliki kok apik kae mau ora jumbung jenenge wirak yo meng ngomong jenengan dongake Pak nek wong tuwa ki kan sepuh ki asepe ampo wah dongake kepiye ya wong kagem kemajuan mari gini pembangunan lapangan kepek niki to kang dipakarsani penyanipun Bapak Agus menika nggih pokokipun Pak Agus menika dipun dongaken usahane saya lancar amin iso tutuk mbangun nganti rata sak gunung kidul syukur-syukur sak Indonesia amin awit sosiale memang tinggi solidaritas memang tinggi pokoknya memperhatikan to gatek karo wargane. Lomo piyayine ora menggali njaluk diwales apa sing penting atur panuwun wae yuk do sing guyub lan sing rukun. Papan iki digunakake sing sak api-apike mergo penyanyipun Pak Agus Trianto lumantar kanca-kanca relawan Surayuda menika le berbakti kanggo masyarakat wis jaman pandemi kaya ngopo menguburkan jenazah kaya ngopo sing kena covid kaya ngono beliau kersa turun ke bawah dengan berbagai risiko yang luar biasa ning dijoli rezeki sing melimpah amin istimewane Pak Agus ki semua elemen dirangkul padha ora mawas gede cilik tuwa nang sugih miskin pinter bodho kabeh padha ditumrap. Nah, kaya wong aku wongin kan ya lemah, aku ya dirangkul, direngkul. Nah, iya no lah, lemah to Pak mriku Pak. Mau dijemput kali Pak Agus. Terus? Nganggi ambulan. Ya ora. Maksudnya sih. Masalah kuwi masalah corona mbiyen penyemprotan dan lain sebagainya, rata masker pirang-pirang, oksigen dan lain sebagainya iki Pak Agus memang memperhatikan. Soale mbiyen ketenan zamanan
apa kuwi wulane Juli. Nggih. Kuwi akeh wong sing ora slamet mergo corona. Nggih. Aku wis tau layat kowe kewirangan biyen. Kok kewirangan layat kok kewirangan. Ya kancaku sing nang kono iki meninggal dunia. Lho aku ya teko ngono langsung ngeling-eling petine. Aduh, kowe teko ninggal aku wis tak ngeling-eling aku nek wong Jawa wis komburi. Pak jenazah itu saya jen rumah sakit. Tadi saya dirungkep ke peti nih. Ngelingel ke peti kono. Sudah ya zaman ke orang genah ke. Lewang sing jenenge selak getun kalau. Selak sedih kono. Sedih jenenge. Lapar karena ini bapak cacat nyetro no ya kleru. Lewang di kerukut lo aja. Kaya ngunain ini bapak. Lewang mana ke kan ya digenah ke karena ini bapak cacat nyetro ya kok kebanget tening nek kau mirang-mirang ke anak. Lewang jenenge di kerukut kok malah ngunain ke pita. Kliper parko kepek pak e. Penjenengan, derek penjenengan. Lho kowe-kowe nduk cahyo sik. Iki ngene sithik, Mbak. Nggih. Kadang bengi iki kula lak sowan teng kepek. Nggih. Sekolahan kula niku lak ming kidul mriku. Oh, kene iki. Heeh. Man siji Gunung Kidul. Lah iki mula ya kula titip salam sungkem, salam sanga kanggo keluarga besar Man siji Gunung Kidul. Kanggo menyane Bapak Kepala Madrasah, jarene Bapak Haji Kholis Muhajir. Lah iki guruku sekaligus kepala madrasah. Lah iki mengiku uga ana guruku sing daleme cedake ya sak komplek. Komplek kali kene. Nah, mumpung piyaine mirsani kabeh, kowe nek perang-perang dene ora leren gek pamit izin sisan. Wis, wis. Lho apa-apa ki kan prasaja. Lha iya. Lha iya, ora apa-apa lek kemampuan kan beda-beda. Ana sing kemampuan formal paribasan menulis, membaca lan sak piturute, ning ana kemampuan informal paribasan sing mergo gatekan bocah. Kae nggon babakan paribasan akuntansi rodok bodho. Ning kae kok nggon gambar pinter. Kae tatah sungging pinter. Mimin kae ra ayu ning bocahe kok manut lugu. Lha apa meneh. Aprika rupane apik ning bocahe clemer ceroboh pamane iki lha kan ya aku clemer mau setor karo kowe ya dadah sabar lho lek manut iya le nggih kepiye lali wonten mawola Pak lali gemblogor iki ana layang nggih ora ana tulisane jaba ning jero ana layange meneh pengaten kowe sing iso maca pengaten sampean iki piye to Mbah. Aku bapak ayo gur gambar iso aku. Cepet topi cepet slai. I pengen isi surasane nawala mau apa topi? Wacane dhewe. Diwaca Mbak Mimin. Iya. Bunda Adin. Gelis ta lek Sukimin? Mimin kok Sukimin. Oh, iya. Sugeng dalu. Lah lek kok ngundange iki sing nyiwara nggo endi? Lah kok lek Sukimin lek Mimin. Sugeng dalu Bulimbu. Ayo Mbak Mimin. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bulimbu. Sugeng dalu. Wilujeng Bucange. Iya. Yeah. Kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari. Nggih. Yeah. Badhe keparang nyuwun lagon pepeling. Nggih. Yeah. Sri Uning kalih Slendang Biru nyuwun dijenglengke. Salam saking Kayem nggih. Nggih. Oh, salam-salam kagem. Kayem. Atak mata-mata ya wong tuwa. Kuwi ya iso. Kowe ki tak unekke kliring ya ora gelem. Kok kliring to, Pak? Adoh. Aku balisane nang kene nang ditro, Pak. Balas. Sawerane, sawerane pira lek sugih. Tulisane nang kene kok ireng-ireng rono ki ora kliring. Iye lho, ndi? Kagem lho lek maca kayem jene. Nek wong ayu salah titik ra masalah. Kagem keluarga. Nah. Kagem keluarga Bapak Bambang, Pak Lurah Kepek. Bapak Haji Suroyo Palian, Mantri RSUD Wonosari, kalih Pak Wandi, angkringan dan gorengan RSUD Wonosari, matur sembah nuwun. Iya. Menika wonten pinjaman 100.000 rupiah. Saka Pak sapa iki? Menika Suprianto. Suprianto. Matur nuwun Pak Suprianto, iki jane arep nyawer 300. Nggih, ning sing tekan kene lagi 100, Pak Suprianto ndek utang 200 sisih malah. Akeh tumon iku lho nyawer kok malah utang. Ha ya kuwi. Ya wis iki sing 100 rawaton nasik le iki nggo kowe nyo. Nggo tuku kotang sesuk. Ngadai cengel. Nek anu Bu arep takon ukurane pira? Kulo 46. Eh. Kowe nek takon ukurane iki, heeh. Ora mesti. Ora mesti pira, Mas? Ya delok-delok ganjel e kok lemu delok gombale.
aku nek situasi ini hawane adem bedinding ngono kan ya kadang kala 3-6 cukup. Cukup. Ning hawane sumuk ngene kan ya mengembang. Wewe apa piye kok seneng. Wis tau lho, disamirke ngono. Ping saenenge gandeng kesusune ya ketoke ora patek kepiye ngono. Nggo joget ngono ki langsung ki kok sing bedugru ku iso nang kene. Muser. Nika susune tak kon tamasa kok, Pak. Ning iki informasi kagem Mbak. Susu kok tekan geger. Mbak informasi kagem Mbak Pesindian mali gini pun ugi kula nggih nggo kula dhewe. Dados sinasa penyantet panggung menika dibrukuti nyun sewu kadang kala nyun sewu paribasan mung tak tutup sak tutup gelas dibentuk men ketok upama. Ning ada satu atau berapa hari jenengan ora usah ngagem apa-apa nek pasare. Kuwi men ora putri-putri ora gampang kena kanker payudara. Dadi dibebaske wae ora apa-apa ora usah nganggo apa-apa nek bengi. Nek neng dalem nek bengi lho ora nggo apa-apa. Nek sare. Men ora kena kanker. Kanker payudara. Kula barang neng omah ya ora nganggo apa-apa kok. Oh, iya. Sing diadai ya ora ana. Tau nggo dolanan kucing barang men ora apa-apa aku iki. Tak bebaske aku ya gerem ngono. Lah, Pak. Niku kedokteranipun wonten menika. Mrene nek neng omah kan ora nganggo apa-apa. Terus diwer-wer kucing to. Lah ndek kono kaya ndek gereh. Persis gereh ya. Ketoke sing nggo dolanan kucing kudu kuwi. Mriki nggih. Napa? Gelungane. Iki ya kula ing angsal nawala. Nggih. Assalamualaikum nderek wungon. Waalaikumsalam. Nggih. Kula Gustiyoso saking perumahan Puspa Asri Pelalangan Jenangan Ponorogo. Ya, nyuwun gubung asmara matur sembah nuwun salam budaya, lestari budayaku. Ya. Nah, saking Pak Cipto Kligung nyuwun angenteni ya. Enggeng nyekar Mbak Mega ya. Buat rekan-rekan Mas Dagalover dimanapun berada, selamat mengingatkan streaming sampai selesai. Ya. Wis kuwi tok. Wis. Kayak ya apa? Hah? Napa riyen? Slendang biru gubuk asmara lajeng kalawa menapa? Sriuning. Sriuning. Pepeling. Pepeling. Sing niku wau riyen mau apa jenenge pepeling? Pepeling. Oh, pepeling. Ya. Ngemutaken sih menungso menika. Pepeling menika pemut dumateng kita sami mugi tansah caket kalian Gusti Ngakarya Rama satemah tansah pinaringan barokah. Barokah. Nggih, amin ya Rabbal Alamin. Suarane. Wiwitane ayo Mbak rukun Islam. Wo iso sing lali. Ayo lek panut. Iya. Masa pepeling dibawani nganggo gubuk asmara. Si jeman gubuk asmara. Seru salah. Lho, iso wae to tiba ning kono. Iya. Ayo lek panut. Rukun Islam. Jan Mbak yo ku siji iki suarane apik. Kita petoro sing kae. Arep mbokku dhewe aku ora cocok. Lah ngopo? Ya cocok. Suara kula pancen rada kuciwa. Ning wadah kula bayi sing apik. Mula iso nurunke panjenengan kang pinter wiasis menika. Wadah kula bayi menika. Sapa gembolan ku iki? Tenan. Lah iki wadahe bayi iki apa? Pak. Padahal bayi di sini le tilas lahirnya apa ora resik ya? Lah kok sikile bayi keri ya? Apri. Iki ngono perabot rumah tangga aku dhewe. Lah terus bayine lemetu kok. Kok sikile keri iki keri ning kebon ngono kok piye? Siliramu di sik rajanan metu kembar to le. Nggih. Nah terus kakangku neng ndi? Lah ya iki jek ning kene iki. Mula sikile kewar-kawer kuwi to Mas. Lah wong kae bosok apri iki senan Mbak. Ngapa? Nek menungsa meteng iki kudune mung 9 sasi 10 dina. Nek niki. Lah iki 22 taun lho. Lho, kalih Gusti kula disuwun prihatin ingkang langkung lami. Iya, mulane nganti nganti metek kok 3 abad. Kang 5 puniki. Nah, saiki ayo mbokku kae. Ayo. Ayo. Ora bakal mirang-mirangke anake. Iya, ora bakal mirang-mirangke bapak. Iya, wis pokoke tenang sae. Dadi Pak Agus ora bakal kleru miji video ati. Ora kangen bapak apa piye? Pak. Delik wong ora kon delik. Wis lek kangen wis mau. Ayang kari lho. Ayang kar.
pancen leng apa paribasan sing ngetusi aku ki Pakar ngono. Karyanto. Pak Karyanto. Ning sing nggo status ning anu pepanggungan ya iki ning nggon KUA iki. Ning asine sing ngisi kae. Wong bapak iki ora mampu. Wong iki ora mampu. Lah aku arep mampu nek karo iki lha arep piye kale mah. Ya bener ya Pak, wong dalane buntu. Kadangan sikil kuwi mah. Pri nyepelekke kuwi ora kudu. Aku ki ya wedok. Pengedian. Ayo. Bunda, ayo Bunda. Tindingane, Mas. Lah, ngaten, Mbak. Tak diajari. Iya, iya, Nek. Bocah wingi sore ngajari wong tuwek. Nggih, Bunda, nggih. Seniorku. Aja ngisini-sini lho, ki piye sakmene iki gur nenggo suaramu lho. Aku ya dol karya ora dol wirang. Lah iya. Ayo. Wah, apik tenan suarane. Durung. Kek kok anu ya Mbah ya. Lah iya no. Loro iki kudu ngati-ati. Luar biasa klaten tekan kepek tekan kepek ngene kok ya ya Allah. Aja rame wae kok tak duduk Pak aku sing kesarep. Lah mergane soalnya wis tenan iki senior tenan. Eh eh arep endi to? Nesu. Garuan lho, kono nek garuan lho. Eh eh. Eh ning ngono nek Pak Marno lho. Wegak. Iya. Kang, ya, pangeling saya neng omah. Mosok yoga sebenarnya rano sing paribasan melindungi aku. Lo mas, bro ngapa-ngapa kas metu banyu nih. Bro ngapa-ngapa lo. Eh, Mimin. Kok selambah-lambah. Mimin. Nek kowe nyedhaki kowe ora kleru, pancen kowe gelem tenan. Minate sik ngono kuwi kok. Pak, aja diumumke, Pak. Jenenge ora usah milah endi ranah pribadi, endi sing di publik kudu nggo umum. Iki ora geleman pancen dokoh. Wong kuwi trae membermu. Hooi. Ayo. Ora resiko. Katindakno. Kang. Katindakno. Oh, dekno arep diajari. Lah iya. Ayo, agak jikok napas wis dadi renane para piye? Heeh. Mimin, kowe bawa klera dari kota Kati malah Kati teko rene lho kowe. Ayo bundaku. Lho, yogane nyama aku dong ngerti. Semono kuwi. Padha ngeleki duwi ngopo to, Mas? Nang aku. Arep ngidoni kowe. Kok ngido? Burung-burung kok wis basah lho. Anakku wedok kena mlaku kok muni treng. Sikil Mbak sing muni. Kempitane ucul. Kati dakno. Ngene iki gregel pri. Nek cengkok kok kan ya ora prayuga nek gregel sing dak apa-apa. Tak kira kok cengkok kalau menjing nyangkut. Ora iki mau mangan kacang sak plastike tadi. Orang kuwi mau kleleken kodhok. Mreng para. Cek, apa aku disantet kanca-kanca ya? Apa aku disantet Mega apa disantet sapa ya aku ya? Mau mangkat maghrib, mau suara kurang ini lho, Pak. Mbak nyun sewu nek bersaing sing sehat, Mbak. Aja carane ngene iki, Mbak. Kamu enggak boleh menghancurkan karir seseorang. Larismu ra bakal ngurangi rezekiku, larise bapak ra bakal ngurangi rezekiku, larise Apri semono kok. Ngopo dadak nenung nyantet suara kok bosok. Lek men, nek aku lek jujur sing jengges aku. Wes. Tulik ora lilo nek ibumu dadi milik umum. Kowe ora lilo nek kali nek ibu menaja. Saya pengen sukses ya, weh. Lah, anak apa kok jenenge? Mbok niki ya pengen dhewe karir, ora mung ngatung karo anak. Aku ya pengen sukses. Kowe kok ngono. Tenan ya, Pak. Nek dicawak kok kadoan kaya mbane nyengeni putune. Ora mau. Kok nyekait mbok nek aku ya pengen dhewe karir. Wis ora. Kowe karir nang perdalangan, aku karir dunia pesinden. Kok pengen. Wes. Iki kok wedi tenan arek kepoyoh malah iki kok. Iki malah kaya arep dipangan komodo. Bapak. Wes. Ora apa-apa alik. Gayo. Engko malah saya serak lho.
Ojo. Aja padhe. Ayo kowe nyuwara. Aja padhe. Ditinggal ke. Oh, lak ora. Terus ngelak. Biasane dedak iki. Terus radiatornya dijok. Carane motor kok oli ku apa sudah entek ya. Wih metale ngluntrung. Rokan li mapoli ki sahadate kangongko siji kowe benake mik kowe bawa iki sing ngendang jai pangil ora kedep nganti brebes batin ngene iki ripun ayu tenan sing wangsulan ngene endah nek tenan ora niku wis dikandani kancane kuwi iki lanang cuma ora ben ngono ala nang nek kuwi segala lubang kok labene Maksudnya lubang ini lho, sumur kan ya lubang, kayak banyu ini kena gue panguripan lho. Kerdus gue ya bolong, ini kan ada senek, gue ya panguripan tanganan. Ini batin roh lahirnya beda. Ayo. Kang ongkoloro sholat dini kangka telu. Mbak Afri dalem mang tileki HP ning jenengan sesuk-esuk ora terus di WA ro kimpul kuwi. PDKT. Kulo kok nyawang Afri kok bloboke sak kenong-kenong antar. Hubungane apa ro blobok? Tak jup ki lho, Jas. Oh, tak jup. Terus ilere ra karo-karo. Le nyekel mic kuwi dadak kaya penyanyi rock. Mongko bliru unjuk. Iya, iya. Pak apa aku ki asam urat ya, Pak? Lah ngopo? Lah iki tanganku keju-keju kabeh ngene iki lho, Pak. Wih. Walah. Pamer gelas. Iya. Pirang gram kuwi? Sekitar 80. Iya, Pak, iya, Pak. Iki tak tuku iki rak tuku anyar-anyar to. Ki yo nang pasar ki ngenyang Lombok wis saking ngarep pamer gelang karo ali-ali. Niki pinten yo? Lah sing dodol Lombok ya mau kalah wong untune Mas. Ternyata di atas langit masih ada langit ya. Anggepmu wis grembyong dhewe lah kono ki nganti dimut. Aku ya ora kalah, aku ya wis bacet pirang to. Aku ya terus petuk tak ketokkan udelku ya tak tindik emas, pas aku ya terus ngene. Lah kuwi sing dodol Lombok lanang, sing ditindik ora gur ngono. Yo. Kon nang kene kuping barang ditindik. Oh iya. Gak melangi tenan. Nah jan wis ora. Ayo Ramadan nindakno poso. Ana iki bener. Net kapat ya. Kristal, kristal Mas, kristal. Sindir kok begegek iki ngoblang ra apa atah. Iya. Ya mbok bali jengker kok. Apa menek dhuwur ngono. Nek gor sindiran begek mbok nyetel tip apa radio. HP lima ping lima ngibadah haji Pak nek lagi pener le bianter iki jenenge sendal pancing sendal jepit cara Mbak Titik Puspa tebal tipis le nyekel mik we kaya jijik. Aku ra jijik, gol risi lho, Pak. Risi omah do rupa. Bosok. Maksudnya kaya ndek pake padha lho. Wis tau lho, mimin ki bawa ki bar bawa ki mikke deleh kene. Bengi. Lah jarane ora tapian kok kowe ki mana. Kok jarane lan no yo. Na. Rukun Islam sempurna.
saka Kendang Ciblon terus mengko ning Jaipong. Mangga. Ya, Mas. Ketembangan sampun pun sendikani. Ya. Aki mau seriuning. Seriuning. Diurut kayak baik. Apa nih? Ya. Nek nek selendang biru tinggal mengko nek goro-goro. Ada sih. Seriuning yang di. Kang Kapi sih sinter niko. Mbak Limbo. Arab sopo, Arab Rioni, Arab sopo, kono. Milih. Oh ya, apa kowe sing milih? Ayo lek panut pun coba. Milih ono. Siapa ya? Bang Bang tuh cendeloy wae wae. Sing tak pilih sing patut ya iki. Kabeh patut kok. Niken. Oh iya. Iki mau teko sore parkir menah mung ndrap-ndrup maju mundur.
Merasa sing dadi parkir. Iya. Nek parkir ki ya maju mundur, nek ngiwon nang kene ya guling jenenge. Iya, ayo Mbak Niken ngajar. Wis entek semono wae. Seneng kok cekalan. Iya. Iya. Sik sik lho. Mikke ganti sing penak no, Mikke. Ah, iya kuwi. Lek sing enteng sing pucuke plastik enteng nek wis abot. Pucuke plastik iki mik apa? Sugeng dalu, Kakak. Halo, Cahyu. Tak panut anake Pak Kampret. Bapak kok coba kok. Bagi le mengundang kok yon dadak. Lho lek ini teman sekolah dulu. Lah yo ning kanca kula sekolah, Pak. Ning kula ora tutup. Lah ngopo? Peteng sik aku. Sengetengi sapa? Ya menungso pri. Duk, trek. Sikile yo keri. Wah, ora. Ora. Jentik iki. Nggih. Monggo penyen sing mur bondok niki. Ora nggih, kowe ngatur kowe wilujeng dalu sing karo. Halo, Mbah Imin. Ya tak tampa, lek kowe nek nakoke kabar aku ning njaluk kita beda level, Pak. Oh, lha kok beda level? Lah kan kono levele dedemit nek dhewe menungso. Ngono kok ya sida sengak dedemit barang. Wedhuse gimana wedhuse lancar? Wedhuse masih, tapi kan karena schedule saya yang amat padat, teramat banget padat. Jadi ada yang mengelola sendiri. Oh, iya. Begitu. Jadi warga, jadi kelompok gitulah. Iya, ini tangan aku udah cicit, demo indil itu udah. Demo apa? Indil itu loh. Oh, indil. Serindil. Ini naik bahasa Jawa biasanya anggar bahasa Indonesia bindek. Iya, gimana? Gimana? Wonten pamrutan wong ayu. Mun Sriune. Iki mau diwul Gunung Kidul ana iki sing saiki lho. Oh. Heeh. Salam kagem keluarga besar Pak Agus. Dalah Pak Lurah. Pak kakek kalian Pak Agus Listio. Ya, Lurah Baliarjo saking Pak sinten iki? Nambu. Pak Lurah Baliarjo. Oh iya. Pak Lurah Baliarjo nggih Pak Agus Aspani. Lah nggih. Transfer 1.000 ya. Ya adine Pak Agus. Terus saking Pak Surawan nyuwun sideman katur Mas Roni. Ya sawer 1.000 ya. Sing dhisik. Hah? Sing dhisik. Kang pun dirumiin. Manut gandeng sideman ya iki nggon WA mau kasih sing ngersake. Nah, wis tak dadekke siji wae. Sesideman sak niki. Oke. Oke, matur nuwun Mas Gatot Sujarno wis gawake aku Gatot. Gatot ya. Tur nuwun iki disusul adik wedok Cika Cik Wawa saka Sambi Pitu tur nuwun rane gak ke Mbak Yuni. Berarti Gatot sesuk wis raneng kene. Lah, sesuk iso jane kene Pak mimpin senam jarene. Lah dicari digawa kowe besok Gatot. Panganane. Mas Gatot rawuh ta mung. Rawuh. Lah ndi mbok kon. Mangke nek pas duet Riwul Gunung Kidul nang promo iki. Nggih. Tong mriko nika. Pan wong seni iki nek dicusul kanca seneng ati ayem sih. Janji ora ndaluk apa-apa. Opo meranjal, lha wis ra yo kok diiku pertika. Ayo, wis sesi demen. Yo njaluk apa-apa ki ra apa-apa wong gere ra isin. Nah, iya. Njaluk apa-apa ra penting ra wujud duit badanku wae, Mas. Lalah koyo api-api. Iya. Ayo, sesi demen ya, Le. Sesi demen, bawani sik. Bawa sik. Mbak Niken. Wiwi. Bocah mulang sarak niken iki nyala untur asal apa pokok dikunjoro iki ra gur nyindir niken tok lho lha iki ya kok aku ya iya masang nah kok kan wong pamer wong pengen diwah kene kowe dangane untune offset kok offset kok ngene jenengan ra dipakai maaf lho Mbah maaf kok ngene lho Mbah asane jenengan eh ngerasa kok kowe arek anu bapak sih kok jeneng aku ora bocah ramu biyen panut ki bar anyaran ngono ki mangan gudangan ki ning pojokan sekesuk ngelengke duduti kangkung ki lagi gudangan gudang liyan ki ora nek tangi turu ya nek Mbah Waluyo sing offset ora kok wajane kok apa nih padahe kacang apem tumpuk pokoke telek aku lho Mbah pokoke telek
Ini kan lho, Mbak. Pria bagus kang olah budaya. Soal apa? Anu cengkoke prasaja ning tetep penak dirungu. Coba nek jenengan, coba nek jenengan. Cengkoke piye ta? Ditata sih. Ben penak engko nyuwara. Iya, Mbak. Telak ora mundir kok, Mbak. Dehem sik. Coba tak ngono iki ya, coba. Kok manjegok iki piye to? Kon dehem kok, Mas. Wong wedoke deheme koyo bledrek. Eh coba tak ngurung. Sawan menyang kudu ke. Eh kawean lawas aja digowo-gowo. Mbak, jane aku power kaya penyanyian iki iso. Power kaya penyanyian ya iso, mampu. Ning aku ra ya sithik-sithik mudeng agama. Wong wedok kuwi sunahe suarane jangan melebihi suaranya laki-laki. Dadi power kok ora tak mulo nek jangan ibadah nek salat kae nek imame sok kleru, piye putri ora nyuwara mung astane di. Lho ngene iki mergo suarane piye putri kadang kala sok ganggu. Dadi aku iso suara kaya kuwi sing ora tekan atiku. Nek aku ngrungokke omongane Niken rada ora penak. Lah kok ora penak? Gue nyekel mic ngene-ngene yo. Yo gawean lawas lho. Padake kok nggowo oncor napa kok piye. Semlane kebrangas brengose lho, Mas. Ayo tutuk ge. Iya. Ndara. Bantara terus kan. Dadi rada ngeget. Oh. Aja mono. Jare ora oleh banter. Ngeget ning ora ora bengok lho beda lho. Jane kowe berbanter ya ora apa-apa. Kan kowe ora wedok tenan. Dadi kan sing rawuh anu kan wedok. Banter terus kan. Kaing ngono ta. Yo. Yo. Jangan aku seneng. Kok kaya mengi. Mengi gundulmu ku kok lecet. Lah ngaki ku lho. Kowe ngece. Gusti Allah kuwi meh paribasan kembar identik wae karaktere beda. Suarane range vokalnya beda-beda. Nek kowe ngarani suaraku mengi kowe padha ngino karo Gusti Allah sing nyiptake Dedek. Oh Dedek. Dedek gemes mimin yang tercinta ngono. Kowe iki ora mengi yo, Kek. Menggu. Es bacotno wae aku nek ngono ngerti elek elek kok sih. Kene-kene melu aku wae. Sehebat karyamu nek aku paribasan kencana katon wingko. Oh. Eh. Nesu ya nesu. Nesu. Tenang, Pak, kabeh duani nyonyo aku, Pak. Nesu ya nesu le lungguh ke alon-alon. Ngapa, Pak? Ngene sik lho. Kok semelang nek bledo. Ketindian. Wis tau lungguh ke susu nu. Aduh. Mak tusu no ya, Mbah. Lungguh iki. Lali nek tak keluarke buri, mak melintir. Ndak bentet. Selendang kuning kang saking bukir suara kurang permana neng neng wasis hang ngungrom. Mbak Apri ganti. Iya hang ngungrom marang bendera. Alah, sing gampang yo ya mesar. Alah. Seusia yo kan. Lagu inspirasi malam ya. Ngene iki yo, ngene iki. Dek, aku ambil fotomu boleh enggak? Piye piye? Ambil foto boleh enggak? Lah kagem napa buat kegiatan malam. Yo ngono. Ya aku yo mudeng to, dene kegiatan malam iki apa yo mudeng to nak. Ya digomo anu to, Bu Sati kos to mesti. Aku yo mudeng kegiatane malam wong lanang aku yo mudeng wong aku yo lanang dadi.
rondo maksudnya. Iya. Nah, moto apa wong kule moto wae kualek ngono kok. Timbul cemburu. Tiasules tia picer ngincangake alit. Terus terus. Terus terus no sesi jaman. Mbak Imin ngatek ke joget. Ayo lah Imin. Aku yang beksa. Beksa. Dan jogetan nah, anakku kabeh. Gitu. Nek lungguh kene iki ngelek-elek iso tingan. Maksud ngopo, Mbak? Kayak patung kupol. Apa mangsamu aku sampah ngene ngelek-elek iso tingan. Mboten. Uwuh. Padha wae. Iya, mangga Mbak Niken. Luwi becek patenan timbang pepisahan. Salam.
kimul kesenenganmu. Beda ya mbak. Di si aku ya saya kayak apri gunung kui mbak Niki. Lah saiki kan tulang belakang saya agak beda gitu loh. Oh. Jadi aku nggak siap berarti gini-gini toh. Mengslek gitu ya. Orang wes tahu ya gunung kui ya kayak apri kui gluk-gluk-gluk gunung. Wah jengkel gunung gelundung-gelundung-gelundung. Apa kui mbak? Bale metu gelundung. Iya, ayo terus ke. Urip anakku cuman karya Ki Haji Syukran Suwanto pun diatur ke ijo mah. Kamu dutan apa malih? Kata kamu dutanipun. Iya. Timbul Gunung Kidul. Ah, Timbul Gunung Kidul ki men Mas Ben ke munggah. Iya. Mas Mas Jarno. Mas Gatot. Mas Gatot, Mas Gatot. Oh, Mas. Ayo Mas Jarno, sepati kanca-kanca. Dijak ngebruk triwul Mas Gatot. Wes ra ketoke mule. Aki jajan bakso tadi ku le ngentake blablablablab basan ngono ra sida. Kok menawi bobok penjang injang pun mandu senam wonten mriki. Senam apa telek? Kagem ibu-ibu kirang perso. Iya, piye-piye senami? Cepitan, cepitan biasane. Senam wae cepitan. Piye? And one, and two, and three, ember. Ayo. Sesuk gue yo melu senam. Senam napa, Pak? Aku tidak kecetet, Pak. Tanggoku ki ana melu senam rupa buang lu pas 17an. Kancane isih gerak wae dhek iki meneng wae ngene iki. Mergane? Kolore pedhot dadi jepet. Iya. Iya. Dadi wel Gunung Kidul iki pentas. Iki wel Gunung Kidul ki men lek sukimen yo kimik karo galuh wae. Oke. Oke, siap. Kowe saiki rada dinger men ketok nek Timbul Gunung Kidul. Nah. Iya. Sopot kabeh. Ya dadi Sukimen, Sukimen. Min. Ayo, Min. Tesek disiarke no MC-ne kok. Baik. Ladies and gentlemen, sebuah nomor lagu karya Maestro Campursari Gunung Kidul, Bapak Mantos. Baik, sebuah lagu yang berjudul Baik. Akan baik kala. Pokoknya baik. Sebuah nomor lagu Riwul Gunung Kidul bersama Galuh dan Sukimen. Ayo loh, nanti loh. Baik, inilah. Yo Galuh, pindah loh. Kondang kaplek lanti wol watu lintang opo watu kapur babakan seni ora maido
Tak sengi ki panjang di songanti tekan kelang serah lemah tenan mbok ne tak ajari yang ini gila mbok ne kambian tak ajari yang ni rok kenu seperti lempoh raisong malah raisong ngatik menai patok lempoh dengan gila orang popo kok ya maturun si timul gunung kecil mon sampun kapi arso hati mimin menai ya hati mimin ne hati mimin menai oke mimin malah oke baiklah dipasang nong enak oke baik ya yeah. Antenanya dipasang kayak dibenake ngarepe kuwi sing persis ya moga yo iya napa meleh ha niki wau
si apa man saiki sing maju mau marang tuane saiki mantune sing maju. Iya. Oh. Diwalek Srendro sikik Mas. Iya. Yeah. Ayo. Ayo ya. Seperti Remo. Iya. Iya. Nggih. Kang Dalu. Kang Dalu. Pak sinden sore kaya warok ngono. Nggih. Aku sing lanang we, lanang dadi tak ati-ati. Kuwi jeng Dalu, Pak Limbo. Aku ya bingung lho. Iya, bedake sing wedoro sing banci iki sing endi? Kene dialus-alus ki mangke tok demes kemalah. Nggih, lang. Pak kaya delujur. Ya bedane ya ana ngono. Apa, Mbah? Ya fungsine kok monggo. Iya. Genah fungsi Mbah nek niki, Mbah. Nah, nggih. Mriki, Mbah. Kene wae. Aku nek amar kaya ngono kuwi. Iya, sindenen nom, ayu, rada apa jenenge kuwi? Patut trengginas. Trenggiling. Mantap. Ora tau ngantuk ning turu. Tidak ya. Sing penting ora trenggiling. Segendalu Mbak Pia. Nggih, segendalu Mbak Mimi. Pamundutan kala wau tasih. Kala wau kala menjing. Tasih Sri Uning. Sri Uning wonten Gubuk Asmara wonten. Nggih, wonten. Nah, arep sing endi? Kon milih ta aku? Ha iya no. Biasane tok kei gubuk. Heh? Biasane tok kei gubuk. Kok murah men aku nek Gubuk Asmara niku bagian kula. Oh, aku nek hotel megah kok nek. Oh, ngoten to. Ya yes, serawung ki lho no. Gubuk Asmara kuwi hotel-hotel kerusek. Iya. Sri Uning wae men. Iya. Sri Uning beda. Pak apa nih? Ya, iki mbok jane loro sisan ngono. Ayo loro sisan karo ya. Karo kembarane lek panut. Ya. Heh. Sing endi? Sapa? Iya. Enak kembar karo sing kene ora apa-apa. Terus sing kene? Ngenyek kowe ya. Iki kembaranku. Alah. Nek nyawang kowe kok tak pungsekke lho iki kok. Ayo Mimin. Ayo yo kembaran kono yo aku tak kembaran kene. Ya. Yo Mbak Yanti yo. Wis men do padu. Nah, rak tenan to le benakku wis sesasi dhewe. Iya. Kula wau nggih, Mbah. Lah jenenge yo dilingui lho, Mbah. Apane sing dilingui? Jare. Lah iya. Ora padha to iki gedhe dhuwur iki cilik ndik. Plek e. Plek ae ya. Jejer Mimin apri plek e. Meng goyange sing beda. Nah. Kula ora iso goyang. Nek kae malah iso. Nggih. Nggih. Aku goyange kok. Berarti iki sik goyang kok sik meneng mawon. Ya ora. Kae ya jejer sing ijo rada ora-ora iki tengah kene kae sing coklat-coklat iki pinggir. Ayo. Dadi coklate ora nang tengah ning pinggir. Ayo. Ora kaya wafer. Ayo. Kok wafer. Kok wafer. Coklat nang tengah iki apa to priko aku tau ngerti aku. Ya wafer. Nano nano. Suka ngendi sih? Suka suka apri palsu apa apri asli? Kan biasa ya apa-apa ya na. Ayo, Mimin. Ya. Mbak Mimin saya. Momon iki. Kowe do meneng wae men. Ya sik iki Momon. Cocok banget dijenenge Momon. Iya. Oh, apik tenan suarane. Iya. Momon mau nyanyi ini lho. Cepet, sineput pa lawan putri gue. Mangga Mbak Apri, Mbak Apri yang tengah. Ti. Yeah. Sri Huning Mastika Tuban Putra Kanjeng Surah
kena guyu. Lah niken lho lek ngajari wis ra bener tenan lho. Nganti kaya numpak sepeda dadak diajari. Mbawa wis sak pener-penere kak yo. Ayo Bunda Mimin, coba gregele dilukke, unjukkan potensimu, Mbok. Mbok Mimin nek kowe gak momon kae Mimin. Tak prangkem bajana. Bawa kok gede-gede kayak pedet kelelakan sekolah jono. Wangi beda-beda lho pak, ono sing bawa karo kukur-kukur. Aja ngeloki ibuku. Neng hasilnya apik lho iki, Mbak Mimi. Apik iya mlane. Arep karo ngene kae. Enten pe bawa mung dolanan kuku, enten bawa kali ngeten-ngeten kowe diciri wanci dhewe-dhewe. Lah iya. Lah kok kae cirine. Gedek-gedek mergo cirine. Gun aku kayak lo, pemain pedet kurus tugel, pemain pedet pemain kalau jono aku rako lu kalu yuk kayak nginang ini gue yang sebab. Nah yo Mbak Apri, sing asli. Iya. Tepilo wirat maya. Tan burung seriune kukur. Tutup Mbak Yanti. Dadi kusumane bangsa ayo ti ya sreoning mesti katuben Ah!
Dan tadi Yanti nek saiki. Iya, Mak. Ayo not panut sing iki. Katresna engko tak terus nenek gara-gara. Iya, nggih. Pokoke karo ndedonga. Ibu kae lek tekan gara-gara ta, Bu? Kula mboten. Oh, mboten. Mbok tekane aku kangen. Engko nek kesuken ki malah lanang kok. Oh iya. Matur karo Pak Agus. Matur karo Pak Agus. Karo relawan Surayuda. Sembah nuwun keluarga besar Bapak Agus Trianto. Trianto sekalian Ibu Aja Sri Suwarsi. Mbak Dedek. Pak Lurah, Pak Agus, kalian ibu, matur sembah nuwun. Sedaya warga. Menika relawan Surayuda. Relawan Surayuda. Relawan Surayuda. Margo Kepek. Margo Kepek. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula. Nggih. Bapak. Jangan berhenti untuk berbuat baik Pak Agus saat selesai relawan Surayuda. Mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Rezeki lancar. Amin. Tutup ngomong putra wayah. Nggih, kalian mugi-mugi pokoipun paribasane jumbo ingkang ginayo sembodo ingkang den sedya. Amin. Ayo Kang Kestu. Amin. Papa terus limondo nai lepat nyuwun pangapura. Mugi lancar ngantos tancep kayon. Makasih Mbak Apri, makasih Bunda Mimin. Jumpa lagi tanggal 23. 23 besok itu. Oh, nggih okay, alhamdulillah. Siap. Ya. Matur sembah nuwun nderekaken ngatos-atos tekan Klaten lancar ora ana halangan siji apa. Iya, Mak. Heeh. Sindene serpeng. Heeh. Kanggo delongkas tanggo kok. Tak kon nembang iku lho. Ya. Oh,
apa? Ayo gantek no ga. Ga sopo, ga ki antarane Yoga apa Mega? Mega. Awe muni gani ngok ngapel wong loro gitu tok. Wow. Hanya janji Supri, Supri Selendang biru Selendang biru hati Nora tekan mong cendre Nora tekan baten setiamu cendre ning bleku sak gawet brahala reng wah Selendang biru Ayo, nek ke Tatapan janjimu Selendang biru Mas Rane ini nak ngendang ya penak Penak Genderane ya penak. Iya. Terus penak opane? Komunikasine iki lho, Reng. Wo. Komunikasi. Sik nek komunikasi iki apa jenenge membawa seluruh hal. Lah ya komunikasine penak. Iya. Sing penting nak apa-apa pengen kepenak iki komunikasine kepenak. Iya. Kok liyane ra ya kepenak. Bange mau sak-masak nembango kowe. Iya, kan ana layang mau reng. Apa? Iki tembang, heeh. Sing ngripta penyanyi iki Haji Mantep Sudarsono. Ya. Langgam ngenteni. Oh iya. Tenane. Tenan, sing nyekar sapa? Sing nyekar sapa sing selo dikon? Kowe. Ora maksud genahe sapa lho sing di pundhut iki sapa? Ayo Mega. Oh iya. Nganggu bawa ora. Nganggu lah reng. Ya, bawane sing asli. Ya. Kudu sing tak tunggu lho. Lah terus sing endi? Ah sing asli sing gaweane Mbah Mantep sing asli. Oh. Kowe ngakon dalang sing bawa apa kinanthi lho. Malah bawa nono dhewe. Ya iya lah reng, ya nuwun sewu lah. Bagi ngamuk tegang ora. Aku getem-getem karo sing jenenge Supri kae. Ket wing ngerti aku kok kaya ngece banget. Lah ngopo? Mburiku nih kan. Tadi sing digeguyuki mburimu ora kok kowe. Ayo demelek. Nggih niki siase bawane nganu nggih. Napa pangkor dinasa napa tak pilih? Sing asli. Ya apa nanti we. Cakepane ono kok. Ya wis sak karepmu apa wis sak isamu. Ya arep tok bawani nganggo lagu Avenged Sevenfold ora apa-apa. Delok-delok amureng wah rungon-rungonan kowe. Mas Roni barang kuwi sing dirungokke ya kowe. Malah nek gawe gendhing apik nuansane ya kaya sing jenenge Avenged Sevenfold kuwi. Ah, ya. Wis pecane utuh. Tak tunggu. Menarilah dan terus tertawa. Seliramu
ubur-ubur cantik pinang. Tiba neng dalan kaya wong uyuh ora. Ayo mandek bareng ya neng ya kan rada suwe karo mikir apa nona tak jalok jati janji urung-urung. Iya.
Gendere kok ya manut wae. Jam 3 urung ana. Ayo. Iya. Sing gara-gara tinggu nglemet wae ya le. Aja kesusu-susu. Aja kesusu-susu. Iya. Iki coba aku arep ngetes sinden-sinden vokale karo yoga-yoga. Apa? Lagu lawas banget iki, Reng. Anu, Gong. Apa? Betalete sotele sore tempe. Rata. Nek dro kelingan ane. Aku wis lali kok. Kae sok digoleki sik, dibiyaki notasine. Ha iya. Ke saiki perlune. Perlune tunjung. Iya. Saiki perlune apa kok perlune tunjung lah. Iki aja ngono kuwi to. Lah iki isi sapa nggih? Mbak. Ayo manggi menembang. Setia Tugu. Setia Tugu patak lho kowe. Iya. Setia Tugu. Setia Tugu. Ngono kan kudu. Ora gelak-gelak to reng ben. Dina aku temperamental. Tak omongi ya reng. Piye? Iki leh mudut aja banter-banter. Sebabe. Berarti ra. Merokok itu bisa bikin dada sakit dan mening dan beresiko kematian. Tenane, tenan. Umpama dadane digepuk nganggo bodem. Iya. Lambemu. Ora ngono, mergane kon lagi poso. Nek ora lagi poso ngono. Yo gasas. Iya. Mau ngglaling banget sewengi. Iki lho contone iki lho contone kuwi ngene iki. Iki engko sewengi resik iki lho. Ngene iki sewengi resik. Lho, lha ngopo? Ayo sewengi resik. Terus adak le ngomongi lagi poso kok. Yah, ya ya. Nah iya toh. Ngono ki asine ngode lho, Ren. Ngopo? Ngode kan enggak oleh. Muni aku lagi poso, ngono kan ora oleh. Iya. Yeah. Dadi ngono ki secara langsung dadi ngode. Iya. Ha iki atake ki marani aku kowe madang. Mampir madang neh, tekan kene madang neh. Aku ya asine ngode, mergo dhek ora madang. Iya. Yeah. Yo ngalah. Iya. Yeah. Monggo Setia Tuhu Mbak Anggi. Ya. Aku. Aku kan setia satu. Yeah.
Aku agi ampekan ya mau ganti duh peling kupingku mau ganti Alhamdulillah Mas Sulis sudah sehat. Iya. Sedina mau sempat meriang bareng wayangnya teko tadi. Alhamdulillah perneneng. Iya.
wayange dadi kabeh. Wis dadi kabeh alhamdulillah. Saiki wis jangkep sekotak ya, Neng. Ya. Terus kayak awake dhewe anu nyusul apa kuwi jangkepi sekotak. Ya, alhamdulillah wingi sentuk kebingan. Ya. Lah ku sowan ning gone Mbah Sri Manyaran Platar to. Platar. Ya. Ya, ki piyayine mbeng iki streaming. Apa ya? Wah, jan aku mesake ben dina ora ben wengi ora tau sare. Nek sare nek awan. Lah ngopo? Ayo ndelok dapurmu kuwi lho, Neng. Weh. Streaming ngono. Streaming kuwi. Ya ya matur nuwun. Dongak-dongakke sehat terus ya, Neng. Ah iya. Rencana kerep apa ya? Proyek natah, natah sekotak. Oh ya. Natah kotak, natah wayang kuwi lho. Jangan wis ora iya kotak ditata. Mas Mantra arep ngendang langgam tanteni apa? Ya manut nek ngono kuwi. Wong kuwi lagu favorite karemenane penjane Mas Mantri. Nah iya. Karo ngenteni jam 3. Ayo. Diwalek bareng, Mas. Oh iya. Mbak Supre. Oh iya. Oh iya, Mbak Yanti. Ya. Akur muni taan teni timule si selangkeng. Terus gue sing terus ki Mbak Niken. Mbok yang ngelagani sing kendrang. Apa? Apa? Apa ora? Ketulan apa tulisan. Soal sapa? Sarjo Kusuma. Iya. Mbak Niken. Mbak Yanti undur diri kok nyanyi. Iya. Nah, iku dulimbuan kok nganggo iya barang. Oh iya ya. Ya. Ayo preh. Ya. Aduh.
jar. Wes ra. Wes tro wes. Gak yo tunjung, heeh. Jeneng jeneng naloko ati langit. Non langeneng pamyat busana sutra kang maneka warna sing maruta serna kumaraning sing tuwa so presto kayu kang ka andreng bumi ron mawarakat yo beng angin ukil ambar sumebar eko sak nyatane konjang seret pinangun